kerja sepi, duit menipis kayak jeruk wis menipis kayak duit. Bojo meteng ngidam ya sepi. Ini ora wedhus ya, rapat nyambung urip. Kok jual wedhusem? Ya iki apa? Kene. Ngopal. Bayi, ya mau tunggu. Kira mumet. Nek ngopi yo, edan. Hah? Berangkat. Kau pilih. Lale bakal somai tak piye iki. Hah? Wong edian. Kopi Mas. Kopi apa? Anane kopi apa? Sembarang ngono, kopi ireng, kopi coklat, kopi luwak, kopi, fotokopi dan lain-lain. Mari Mas ae pakai es, enggak pakai H. Engko nek pakai H dak mari Mas ya. Oke. Kowe nek tewah-tewah kaya umplung mong gini ya. Goleng ndak aji ngene iku ah modele. Wong gini kok goleng. Iki malah. Wis kemulet iki lho, kaya pawon. Lah oke ada. Lah kok iso? Ya iso, jenenge kok goleng. Bingung, ora duwe duit. Bojo meteng ngidam kopi sisan. Dungaren. Lho, bojo meteng. Iya ke? Pirang sasi, Mang? Rong sasi? Enggak, Rong minggu? enggak, Rong dino? ora. Lah piro? 2 jam. Info jebakan wedhus apa ya? Kilo, dengar. Aku dengar. Tak kasih tahu ke. Ada. Tak telepono. Halo, Pak Dirul. Merasa dibungi. Wes. Merasa dibungi ke? Lho iku Mang, iso. Iya. Halo. Iya, tak tani ini warung. Yo. Bertani stilok. Pengen kok ini. Tak kene warung ya. Oke. Yo. Langsung bukan sih. Yo. Ora elek enggak dari wong. Lima sing ape adol wedhus. Kilo. Iki. Yo. Kula Mas. Wedhuse mau lanang ta wedok? Joko ta perawan? Lanang ijeh Joko Mas. Surat-surate piye? Lengkap siap pakai Mas. Ajek e. Duit STWO ne mang piye? STWO e ngopo? Surat tanda wedhus original. ya wonten Mas. Pira wedhus mau? Ora, ngene yo. Ngene. Perane apa? Jabon. Ya wis nak. Oleh 700 tak bayar. Nek ora oleh tak ibu. Wis Mas, juta. Nek gelem bayar. 800 nak oleh tak bayar. Nek ora oleh tak ibu. Wes kene padha piye iki? Sama saya Mas. Bayar. Ora gelem nego. Yo 950. Nek susu 150. Nah belum yo iku nama yo tak pateni. Deal. Sesuk ketemuan ning kene ya. Jam 09.00 tet, aja kurang aja luwih. Lah, nek kurang Mas. Duite urung ono. Lah. Nek luwih. Duite yo wis entek. Duit kok lunyu kaya welut. Temenan ya Mas. Besok jam 09.00 tak tani ning kene. Aku tak prei ning Ginan. Yo Mas, saya lho bisa dibawa. Tukang ngaret kok dinos. Ya saya Mas. Yo. Ning ndi, Mang? Ning omah. Ya. Iku, iku. Sing ndi?
enak to ae. Yo lah. Ayo, jebok ah. Ya, itu jebok. Tahu Tahu ngono. Yo. Kirawane. Ini marah itu. Pedus cilik iki mang ya wong akon 700. Terus karo kene yo. Yo. Yo, apik merah. Yo. Wes kono. Salam. Yo. Pulang saya. Yo, yo. Ayo deh. Le. Ije lalek-lalek nek. Kopi le. Wes tutup iki, wis ora ono. Rano kopi. Tutup. Tutup mulai. Gak keledian. Mau duit. Sia malah apa? Akarin dot bibi. Malah tuku. Gratis. Siae ini Terus teko Biskuan Keluan Gitu mas minta Mau dihapus ya ini Dong. Kamu ngonti? Kang isor. Kene go tak adani. Dodok. Mumpung ana kowe ra. Kok angger boleh ngomongin nek aku ditangkep polisi. Ra. Terus kowe tak iki. Atau saya. Tenan. Yo, angger ngomong ngono nak aku dicekel polisi ngono ya. Yo, aku. Yo. Ngomong nak gara-gara wedhuse wong ora dibayar. Engko tak wis 150. Ya wis kono lu. Yes. Leng. Bahaya iki. Leng. Ya apa? Tenan kok. Bahaya. Bahaya. Tenan iki. Ana apa iki? Bahaya, Leng. Ayo apa? Sing tenan kok oke. Pak Dirul sebakul wedhus ku lho. Nah, gini yo. Dicekel polisi. Kok iso? Nganu wis njuk wedhuse wong ku lho maksude. Terus? Ora dibayar, tipu-tipu. Ya udah lah, padahal ora dibayar iki. Mbok wis dijuk ta urung dosem. Wes tidak dulu dibayar. Alah ya peok aku iki. Lah, peok anak ini iki. Peok. Wedhus ku ilang.